Ya ngono kuwi, kudu tiba ngono kuwi. Nek wis tiba ngono kuwi sak bakale pinter iso. Ya wis ngono kuwi, gak patek lara ta? Larane saithik ha ta. Engko ndang mari neh. Bakale iso, wae wis tau tiba ngono kuwi iso. Ya ngono kuwi, kudu tiba ngono kuwi. Nek wis tiba ngono kuwi sak bakale pinter iso. Ya wis ngono kuwi, gak patek lara ta? Larane saithik ha ta. Engko ndang mari neh. Bakale iso, wae wis tau tiba ngono kuwi iso.